Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya anak-anakku semuanya? Semoga anak-anakku semuanya dalam keadaan sehat dan tetap semangat untuk belajar. Alhamdulillah, hari ini kita bisa bertemu kembali untuk belajar bahasa Jawa. Nah, anak-anakku sekalian, untuk pelajaran bahasa Jawa kali ini kita akan belajar tentang wayang Punokawan. Kenapa harus belajar wayang, Ustazah? Karena untuk mengetahui budaya yang ada di masyarakat kita. Nah, berikutnya silakan anak-anak persiapkan buku bahasa Jawanya. Tolong dibuka halaman 34 sampai 37. Dan juga persiapkan alat tulisnya. Nah, anak-anakku sekalian, sekarang perhatikan baik-baik apa yang akan Ustazah sampaikan atau apa yang akan Ustazah ceritakan tentang wayang Punokawan. Perhatikan baik-baik ya. Punokawan. Punokawan iku ana papat: Semar, Gareng, Petruk, lan Bagong. Wong papat iku duwe gawean, yaiku momong para satriya Pandhawa. Nah, dadi wong papat kuwi sejatine bapak karo anak atau karo putra-putrane. Nah, bapake sapa? Bapake asmane Semar. Nah, Semar kuwi duwe putra telu. Sing pambarep jenenge Gareng. Sing nomor loro jenenge Petruk. Sing nomor telu jenenge Bagong. Sejatine wong telu mau dudu putra kandunge Semar, ananging putra angkate Semar. Dek jaman biyen Gareng karo Petruk kuwi bagus, gagah, satriya sing duwe kesaktian utawa kesaktian. Ananging wektu kuwi Gareng karo Petruk duwe sifat sing ora becik, yaiku seneng begal. Nah, ana sawijining dina Gareng kuwi begal Semar. Nah, pas begal Semar kuwi terus dijak gelut. Akhire Gareng sing maune bagus lan gagah piteksa dadi ala rupane, dadi cilik, dadi irunge bunder, dadi mripate kira, tangane bengkok. Nah, kuwi terus semono uga karo Petruk. Petruk kuwi ya nyegat Semar arep begal. Nah, kadadeyane padha karo Gareng. Nah, akhire Petruk karo Gareng dadi duwe rupa utawa wajah sing ora ganteng utawa ora bagus meneh. Nah, nek ceritane Bagong kuwi kedadeane menurut cerita Bagong kuwi ayang-ayange Semar. Nah, bocah-bocah iki mung cerita, bocah-bocah kena percaya kena ora. Sing penting bocah-bocah iso mangerteni budaya utawa kabudayan di masyarakat kita. Nah, sabanjure Ustazah arep nyeritakake bab titikane wayang Punokawan utawa ciri-ciri wayang Punokawan. Nah, sing kaping 1 yaiku ciri-cirine Semar. Kepriye to ciri-cirine Semar? Nah, bocah-bocah iso mirsani gambar karo nggatekake apa sing Ustazah critakake. Ciri-cirine Semar kuwi yaiku awake lemu, terus duwe kuncung putih, mripate kriyip-kriyip kaya wong arep bubuk, kaya wong arep nangis. Nah, kuwi mripate Semar. Terus lambene mesem. Nah, mulutnya itu seperti orang mau tertawa. Nah, itu Semar. Anak-anak bisa memperhatikan gambar yang ada di samping ini.
Nah, sing nomor loro yaiku Gareng. Gareng kuwi anak pambarepe Semar utawa putra sulungnya Semar. Nah, kepiye titenane utawa ciri-cirine Gareng? Nah, Gareng kuwi awake cendhek cilik. Terus mripate kero. Sabanjure irunge bunder. Terus tangane tekle utawa bengkok. Sikile pincang. Nah, mergo mau gelut terus kalah. Lah mergo maune ganteng, maune bagus, gagah, nanging mergo nakal begal Semar gek dijak gelut kalah, akhirnya dadi kaya ngono kuwi. Nah, bocah-bocah ora pareng niru sifat sing ora becik dhisik Gareng. Nah, sak bibare Gareng yaiku adine. Adine sapa? Adine yaiku Petruk. Nah, Petruk kuwi putra nomor 2 utawa putra tengah-tengah Semar. Nah, kepriye titenane Petruk utawa ciri-cirine Petruk? Nah, Petruk kuwi awake cilik dhuwur, irunge dawa, wudele bodong, lambene mesem, sikile nganggo sepatu. Lan sing paling dadi gampang dititeni yaiku kuncire dawa ngadeg. Nah, padha karo Gareng mau, asline Petruk kuwi biyen satriya sing bagus lan gagah bideksa. Ananging amarga nakal, seneng begal, duwe sifat sing ora becik, akhire nalika begal Semar terus dijak gelut, Petruk kalah. Akhirnya dadi Petruk sing wujude kaya ngono kuwi, wujude ora bagus, ora gagah meneh. Nah, punakawan sak banjure yaitu Bagong. Bagong kuwi adine Petruk utawa putra wuragile Semar. Nah, kepriye titenane utawa ciri-cirine Bagong? Nah, Bagong kuwi awake lemu kaya Semar. Amarga Bagong kadadean saka ayang-ayang utawa bayang-bayange Semar. Mripate mlenong. Nah, mlenong ki kepriye to Ustazah? Mlenong kuwi bunder kaya arep metu, gedhe bunder kuwi jenenge mlenong. Terus irunge pesek. Pesek itu hidungnya kecil, terus lambene duwer utawa mulutnya lebar. Nah, itu ciri-ciri Bagong. Bagong itu hampir mirip sama Semar, tapi lebih gemuk Semar karena menurut ceritanya tadi terjadi dari bayangnya Semar. Nah, sawise gatekake titenane para punakawan, saiki gatekno ukara ing ngisor iki. Awake lemu, mripate kriyip-kriyip, lambene mesem, mripate kero, tangane tekle, sikile pincang, wudele bodong, mripate mlenong, irunge pesek. Nah, kuwi ukara kuwi digatekke terus diwaca dibaleni karo bapak ibu. Nah, sak banjure bocah-bocah mangsuli pitakonan sing ana ing tugas luring. Nah, saiki buka pitakonane terus digarap ning tugas luring. Nah, punakawan kuwi ana pira? Nah, pitakon kuwi dijawab utawa diwangsuli. Sebutno jenenge. Nah, saiki disebutkan namanya, siapa saja punakawan itu. Nah, terus berikutnya sing kriyip-kriyip iku apane? Nah, mau wis dijelasake sing kriyip-kriyip iku titik. Sing bodong iku apane? Nah, mau uga wis disampaikan utawa wis
sinauni sing bodong kuwi titik. Nah sing pungkasan sing pesek iku apane? Nah sing biasane pesek kuwi apa? Nah insyaallah bocah-bocah iso amarga wis gatekake apa sing diceritakake ustazah bab titenan utawa ciri-cirine punakawan. Nah insyaallah bisa semangat mengerjakan anak-anak. Nah anak-anak hebat, alhamdulillah hari ini kita sudah belajar tentang wayang punakawan, tentang siapa itu punakawan, tentang siapa saja namanya, berapa jumlahnya, juga tentang ciri-ciri punakawan. Juga tadi anak-anak sudah menjawab pertanyaan yang berkaitan dengan punakawan. Semoga bermanfaat dan menambah pengetahuan anak-anak tentang kebudayaan di masyarakat kita. Alhamdulillah, terima kasih anak-anak sudah memperhatikan apa yang ustazah sampaikan. Ustazah berdoa semoga anak-anak tetap dalam keadaan sehat walafiat sehingga kita nanti minggu depan bisa bertemu kembali juga dalam keadaan sehat. Kita belajar yang lain lagi. Terima kasih sudah memperhatikan ustazah. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.